sore pemirsa. Iki wis sampai sore iki. Resik-resik iki Pak Sila iki mulai diresiki soalnya besok kan nek dinggo acara. Insyaallah kurban kan seperti kemarin-kemarin kan ning kene to, diresiki saiki kok. Oh, Mak Jah saiki ne kaya Intan. Sing gone Mbak Wi. Mak Jah, kembangku nelongso, Mak. Lah yo gak iso mbak kena panas sing kono lah ya. Iya, Mak terus piye, Mak? Kok ndi pekarane panasen? Oh. Ijo, Mak terus tak leh ndi, Mak Jah? Heeh. Malah maaf ya kembang, aku belum bisa ngresiki anune. Nggih Pak, ajeng dianu riyen kersane mboten sangit. Lungguh kene pemirsa, lungguh iki. Lungguh. Tenan dintekno uler. Ki jeruk pecel. Wis mulai diresiki Pak. Kumbane Repa Mak sing wage kuwi, Mak. Dibersihkan. Intan. Iya, Mak. Kalau dicelok Bunda Dewi. Nggih, Pak diobongi. Ya gak apa, tapi kudu hati-hati ya. Lah nek kasur diopong mengke lak mumbul-mumbul Pak Sila. Kapuke maksude. Oh, ini lho pemirsa. Ditoto karo Pak Sila engko terus dicat warna ireng. Tan dicelok Mak Jah. Peninggalan zaman wah wis banget suwene. Cilikane Mbah Yi. Pasang ning kene nek nunggu dimasak-masak. Video bomba. Kalau nek dicat neh kan saged lho pengkoh pemirsa ini, pengkoh banget wesi. Kok terus dikai kasur ben dinggo Mbah Yi. Nek pengen istirahat gitu. Nah. Iki rosokan esuk mau pemirsa ya. Mak Jah tak kon leren sik kesel Mak leren istirahat. Kok dilanjut. Apa kae rame kae. Intene. Apa leh aku nyeluk intene ngono kok. Ya Allah. Kuwi bekah kasih sing diresiki mak iki mang. Esuk mau pemirsa wis atus ta pemirsa garek ditoto. Terima kasih nggih pemirsa untuk sarannya. Bu taruh di opo mang nek ngarani? Kontainer apa ngono. Nggih, terima kasih. Kontainer kayak nggone Mas Dimas sing dienggo berbagi es niki lho Mak, kan modelnya kayak terus tertutup. Oh, tertutup kayak ada klambine. Iya. Mbak Repa es sing enek tutupe ngono kuwi lho Mak. Nggih, insyaallah ya pemirsa. Saya alon-alon. Gelas Ibu Yuni piye Dek Dewi? Pancen aku nganggo sandal kuwi luwarane pol kok Aku tak ada gelas yang iki. Iya Mak Jah. Iya. Sijine mangkok-mangkoke ning ngisor meja kene iki Mak. Sesuk mek sing ngisor mejaku ya dirut kabeh pokoke. Kene dibarno sik. Piye? Nek iso. Mang sing sekirane wis gak kena dienggo, wis tak kongkon nggo Mak Jah mbok dirosok mbok dikekno sapa ngono kok biasa.
Kae kerdus-kerdus diobongi arepan. Kok ditotone? Apa Dik Dewi? Trai yo Dek, kuwi sandal pentol-pentol kuwi nek dienggo lorone ra kaprah, cowekit ngono. Nah. Udah sama nes go Koreaan porong aja. Sama nes go Koreaan. Wes gawa Koreaan. Mak biasanya Pak Silo karo Pak Utoyo sing resekno. Lagi Pak Utoyo nunggu di cah sekolah. Pak Silo sing resek eling mak sampean pas zamane rayap kae mak yo. Ya mak yo. Walah lemari langsung mak bus diwobong. Aku dikrane tuku lengo gas kan ning ndi ya mak cah ya? Iya, tuku nggone Mbah Nyaman kan lho. Hari Jumat di desa ini di kene iki lho ning Kendilan kene ora termasuk masjid lho. Ini insya Allah ada 3 yang menyembelih di langgare Demus 1, terus apa ku jenenge nggih monggo nggih alhamdulillah. Mak wis apa mak? Sapa mak? Sampun sembuh ngono iki. Sapa mak? Monggo mak. Ayu iki mak wong lho sing biasa. Sapa mak? Sapa ayo? Oh. Ya. Iya. Iki ceritane sing langgar gone Demus 1. Terus Buminah 1. Insyaallah Mas Dimas sama Mbak Indah 1. Jadi ada 3. Jadi kuwi ora termasuk Gadu ya mak. Kene kan wilayah kene dhewe lah. Nek masjid kan beda. Masjid kan Kendilan sing kono. Nek sing lain-lainnya kebanyakan iku podo kambing pemirsa. Lah iki lho mak tak ceritani kembang kuwi lho. Sewempal diterak intan, pekorone ki ndekne gandulan kuwi lho ngerambakno aku. Wit apa mak kuwi jenenge kelor. Diguanduli pedhot wite. Ya menteong to. Ketuangsang ning gone murbe kuwi terus ikine coklek kembange. Wes ngene lak resik mak. Oh, ki korden zaman biyen. Sobek semua. Iya, Mak. Iki wis ben diresiki ben resik. Kos delok engkas iki lho. Maksude lek markami sesuk rencana mbeleh ning kuwi ya, Mak. Endi le, Mak? Gak iso ya, Mak. Endi ya, Mak? Ndak digoreni. Lek ning kene kan ojo, soalnya wis apik, Mak. Pak Utoyo ya menyarankan ojo ning kono ya berarti ning kono Mak tempate Mak Jah. Kok njaluk tulung lek markam digawekne pathok. Ning kene. Oh, ning kene pemirsa soalnya iki kan wis rapi lah, mosok ape dirusak. Kan yo gak penak mbek para pemuda ya pemirsa, kita saling menghargai usaha hasil kerja kerasnya dandani lapangan. Kok nek kena geteh yo ongkar-ongkar nggo gulu kan yo gulu lho, glune dingis terus enek darahe kan yo ora penak. Engko insyaallah rencana ning kene. Insyaallah nggih. Nanti kadang ada yang bertanya, biasanya ada maksum, ada mak ini kok sekarang berbeda Bu Yuni lah. Karena yang beleh 3, Maksum dan kawan-kawan sudah dijaluki tolong sama Bu Minah. Wes Maksum wes nggone Bu Minah. Sing bloke mak malem barang kuwi ya, mak malem mak meni ning Bu Minah. Terus sing kok sijine bloke ana Deyat sapa kuwi engko ning gone sing beleh sapi sing kulon nggone nggare musala kulon. Wis dibagi lah. Boleh mak jos mak. Pingko jos mak cara mono anu genine kuwi apik. Bismillah abang nek sanggih mumpung garing jadi engko ben langsung iso habis terbakar. Olah corone udah mau metu.
Padu kono. Mak. Ayo Rono, Ayo. tak bergerak mulai ini. Iya, Mak. Iya. Ki engko mesti mak ubek ngono, Mak. Cek-cek ben ngono ae aja dibalak-balik kok ben nek anteng kok nek anu. Ben ya, Mak ya. Iya. Ayo, tak dehna. Ki mah aku dikei wejangan buke, Mak. Nek awakem kesel rasah masak, rasah ngene njaluk tulung Makjah. Kon nukokno ning nggone Bu Mun kuwi suwegere ra kaprah. Dik Dewi saiki yo ngono, Mak. Awakku kesel tak gobok, Mbak. Sikilku lara tak gobok, sampeyan wis ra usah mikir. Nek kesel, lho, Mak. Ting. Iki mang sing numbasno iki yo Makjah ning nggone Bu Ayu, Mas Pandi, Jos. Tapi kan tak gawakno mbak tak milih. Kon milih, heeh, Makjah sing ning toko terus ki digawe mleh. Lho enek pentole barangnya. Dia mau dimatiin bisa. Apa dibanyakin apa dicilikno iso. Mak uji coba, Mak. Ngek. Terus Piye, Mbak Wi? piye, Mak? Yo ora ero aku. Mbak Wi. Diputer ya? Wis diputer, Mbak. Piye? Apa maksud piye? Iki nek mateke dipateni fungsine apa, Ki? Oh, kuwi kan nenek sing kebyar, nenek sing anu. Oh. Iya, Mbak. Mbok aku yo gak Iki lho ero. tombol iki apa piye? Tombol iki lho kebyar karo sing Dan nek muter marake ngene. Iki dicethekno ngene mbek ngene, Mak. Ngene mbek ngene, Mak. Lho, lho. Ene mbek kepiar lho. Ambek kepiar ambek berkumpul. Desa. Padahal kepiar lho. Tuku ya aku lho, Mbak. Piye ngono ki jan kebyar karo Wis tak anu. tutupe kok bisa ya. Iki kan coba nek duwe dhewek lho. Enggak. Gak kok. Wang. Deh. Dan mang Tak tandone. tuku ndih manyar mah iki kan dhewe pae wae ning isor bae, Mak. Tumbas anyar sampean. Kan ceritane kan Nang online. Apa diadeki, Mak? Diadeki kita. Iki lho, Mak, napa, Mak? Iki sing Dewi tuku anyar. Kan Neng online. Mbak, aku tuku sing kaya gulu. Gulu banyak murah Mbak, tone awet lah. Delok Mak nyentulung, Mak. Bu. Paket napa, Mbah Yi? Lah niku tenggene kula. Ngendi? Lah kuwi paket ning nggonku. Duh, kuwi nggone rek. Lah pakete Mbak Sis ning ndi? Sing numpangin mbok opo? Ya, ceritane Heeh. ndek online. Tidak banyune kok kene ngucur terus, Mbak. Pantesan sedina langsung dadi lho Mbak ngene Mbak. Ini kok apa ya, Mbak? Enggak apa, Mbak? Roh Mak iki. Ya. Kayak pasir iki, Mak. Wi, Oh ya, sik. dia perlu dikomen yo, Mbak. Ben. Ya langsung ngocor ngono, Mak. Iya. Kuwi sing online pemirsa. Hah, Lagi sing- dipasang sing langsung wis cetakan- borot. Cetakan kuwi sak anu, Mbak. Iya, Mak Jan. Cetakan nggo apa mestak kuwi. Heeh. Udah tak cuci. Udah cuci, ndek ini kita kan memberesin. dinggo leng tikus to. Esok insyaallah nek enek rezeki tak nyicil tuku kontainer ngono, Mak. Dadi diadai bok. Bisa dadi cuantik. Cantik-cantik. Bisa. Gede-gede koyo nggone Mas Dimas Terus. kok lho, Mak. Mbak Jun paling beli dua. Wis. Dua api-api. Oh iya, Mak ya. Iya. Bayi. Terkesima dia dengan harga 20.000. Iki 20.000 sing Nggak iki tahu lah. 100.000. Iki 100.000. Ada dua pilihan tadi Iya. bisa. Ada 90 sama 100. Iya. Terus Dek Dewi Bunda senengnya milih yang ini. 100. Tak bawain dua. Kok aku Iya. pengen kuwi dah salah ya. Iya, terus Ya kan digawakno bener toh? kabeh terus Dek Dewi milih kuwi. Lah, ngono. Iki termasuk pinteran aku. Jos, ah. Teladan ya. Teladan, Enden ya. Ning merah enek Makjah, ning kene enek Eh. Mapa. Kualik Dik, kualik. Iya toh. Ning merah enek Mapa, Dan- ning Kendilan enek Makjah, nek gone Madam wis enek Mbak Mur Baut. Tuh. Ngono Dik. Wis. Lah napa? Adek ngomongnya pada kelembut kalem sing galak adek aku tok Mbak. Ora, Mak. Iki mang Mbak Indah kan telepon. Aja buah saiki, buah sesuk bareng-bareng Madame. Soalnya nek sesuk enek barongan. Engko ning kono suwe. Kan ewoe sesuk to, Nduk. Ambek Ewoe sesuk? barongane sesuk. Ngono. Nek bengi kan bayi ora iso, ora enek sing ngetero. Megake Repa ora iso numpak motor ireng, motor kuning kan ning nggone Kinara to. Lah dia engko bengi enek urusan Ning di urusan ini. yo ning anu kono
Ya gak roh urusannya ning ndi, sing penting dia engko bengi tidak bisa mengantar karena ada urusan. Duduk kono lho tak tekoki sing apik. Ambek teh pasang yo. Iya wis gak apa-apa. Kuwi ndek mana mau tase Kinara ning ndi? Tase ning ndi? Ning jungokan. Ning jungokan. Ning kono. Oh gak ning kene, Mang. Gak. Digoleki Mbak Indah to, Nduk. Aja mbok kek ning kono, tase Kinara kok kene kok lali neh. Ndak iki tak sing digoleki Mbah Yimang paketan. Oh iki nggone Repa, lah nggone Mbah Yindi paketane. Lah iki deleh kene iki Mbak Indah goleki. Ki mang piye kok untunge Intan ngerti ngono lho. Dikira mang pokeri ning nggone mang pas tumbas es, ternyata ning nggone jongokan sing kono mang ketutupan apa kuwi mau? Ketutupan klambine ibu apa ketutupan apa? Kudungku. Walah, pantesan nek goleki mbok tutupi kudungem ora ketok. Walah. Maaf Mbak Indah, ketutupan kudung ki mak goleki ya ora kaprah. Tase Kinara, Mak. Keri. Wenek minyak telon sing apa peralatan anune Kinara. Oh, iki kaos kaki barang. Iki apa iki batu baterai? Mbok. Semua, Mbak. Iya, makasih, Mama. Aku minta adinnya. Iya, Mak. Mama ambil, Mama. Wih. Monggo Papa jukokno juga, Mak. Iya. Wis dijupukno karo Mama. Apa kembange wis disirami. Sok ditata neh, Mak. Jam 5:30 kurang. Seperempat. Niki aku tuku online, Mak. Ora iso masang. Dipasangno Repa lak coplok sitok Mak. Masang neh ora iso. Akhirnya aku emosi terus tak ring ke si. Lah ya wis kae sing masangno Repa. Dadi kuwi kok tingkat papat, Mak. Terus engko atas sampean nggo isi lawah apa, ngisore apa-apa. Engko iso ditutup kacane sret ngono. Aku ki ora encos. Lah kan meh dijaluk manu Mak Dami sampai dinggo bediang pun betah mawon, Pak. Nggih, sange jen betah, Pak. Monggo. Nah, ayo, Mak. Ya, ayo, Mbak, aku tak ngerti. Mak jajane gowo kabeh, Mak, go muleh, Mak. Jajane go muleh. Sampean rosok jukuki. Iya. Gowo kabeh. Iya. Tak membantu ayah. Papa, Mak, papa to, Mak kok. Papa Romeo. Iya. Besok tak ngoyon motor aku, Mbak. Iya, Mak. Iya. Benjing ditumbas kecat ireng, Pak. Oh iya. Wis ditoto ae. Wis direng ae, Mak, ireng ae. Ya ireng apik ae. Wis ireng ae. Enggak, ning kene Mboten usah disukane Mas, Pak, mboten usah. Blok ireng mawon pun ben Mbah Yi seneng. Wong cita-citane pengen nek Mak Jah masak ape tak tunggoni ape buk ning kene aku. Oh. Iya, Mbak. transportnya gede ya. Iya, lho, Mbak. Ditukak nanti kasure. Iya, Mak. Lah kan meh dienggo bediang tak gak sida. Apa, Mak? Iya. Oke. Dan ya. Wah, apike cah. Angin ini. Oh, angin. Apik banget apa jenenge lho langit. Masya Allah, tabarakallah. Lah ya. Intan dek mau ngekakno banyu sampai kebek banget. Sampun. Engko Ibu minta tolong ya, Nduk, apa kuwi ditutup ya ke pagere ya. Ngalih, Nduk, Pak Silo pengen ngangkuti seng karo kasur, Nduk. Kasur kae lho sing ape diobong gak ape dienggo bediang gak sida men digawa Mak Jah. Iya, kuwi apa Mak sampean samperno kuwi? Ya apa kaos? Sik Pak, Dek. Abot tuh. Ini tuh abot banget lah. Kuwi kapuk jaman kae. Soalnya beratus. Iya, aku ke anu kebulan apa nek ngarani kebulan kuwi lho, Nduk. Kebulan kapuk. Belesan ning aku. Iya, enggak apa-apa. Pak nek diobong kok buret-buret to.
diobong nggih. Diobong ning isor apa jenenge jurang pemirsa. Ape diobong ning isor jurang. Soale kuwi ape dijaluk dinggo bediang Mas Mandor ora ndang gage-gage. Wong sida malah wis di. Heeh. Mak sak sebelah kono sampun nggih, Mak. Nggih matur nuwun, Mak. Ibu nyerani kembang. Lho mak lah saenge gak sampean gawa sisan. Gowo kasih ora iso ya. Iya. Mak diusungi nek meja kae pancen kanggo kok, Mak. Isik kanggo, Mak. Kae. Iya. Iya. Jadi sesuk kan karek gelari sik terpale gedhi kan ndi, Mak? Aku lali, Mak. Terpal gedhi, Mak. Berguna besok. Oh iya sing anu Intan pas lulusan kan lho, Mak ya. Yo bener iki, Mak. Yo iki. Besok digelar nganu ning kene, Mak. Iya, Dok. Hah? Mbak mah garing ka. Lek mau garing kabeh alhamdulillah. Alhamdulillah garing kabeh kumbahane. Besok tak iwangi neh ibane. Iya, terima kasih ya, Dok ya. Iya. Iki Dek Mang Bunda Dewi iki bar curhat karo Ibu. Napa neh? Sok mben nek tuwek. Muga-muga paringi sehat ngono. Intan aja mbok seneni ya, Mbak. Ora ngono. Lah kena apa, Dek? Bocah kuwi manut ngono. Aku ora tau nyeneni Intan. Ibu mundur mimil tok ya, Nduk ya. Wong ngendani apik kok, ngendani nek Intan tan. Nek mlaku aja banter-banter. Enggak iki. Ibu ora iso nggudak. Tan nek mama alon-alon. Kudu dikunyah, aja kaya ula. Kan paling ngandani ngono-ngono kuwi ya ta nek kaya ngono kan mboten. Mungkin senene nggo kebaikan. Engko nek Intan apik kan kedepannya apik kan kena dienggo dhewe to, Nduk. Mosok Intan salah ora dibenerno, malah ibu sing kok dadi salah. Nek sekirane salah ya tak benerno. Tan aja ngono tan, tan ngene tan. Seperti contohnya ya pemirsa, Bu Yuni Intan kok tidak diajak pakai kerudung sudah. Ibu selalu ya tan mengingatkan ya, tapi kadang Intan kan pas emosi. Mau Bu, aku sumuen. Urung pengen nganggo. Jadi pelan-pelan pemirsa, selalu saya ingatkan sebisa saya, semampu saya. Yes pemirsa ki konten bliyur ngene ki tok. Ya Nduk ya. Konten bliyur. Iki kok dadi ben digawa Pak sisan ya. Iki digawa. Ndek kandang pitik. Nek sing kae apa sing kae jek apik bekas anu kena nggo depan nggo nganoni kayu ya. Iki gak iso. Tas bayi ya Mas. Nggih pemirsa, konten sore ini iki nunggoni Bunda masak, pemasak kering, Intan wis ngantri iki. Segone jukuk dikik pemirsa. Ben. Masak orek tempe. Tempe kecap. Terus dikasih ini Dek Dewi. Alah nggih pun Bu, ngoten nang tinggi. Niki Dewi iki kula masak sego goreng niku lho Bu. Lah kita ape telas. Orek tempe tambahi Dek nek kurang tempe. Aku di tempe nek itu juga nek. Selamat menunaikan ibadah maghrib ya pemirsa. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paling sembuh, pejuang garis dua semoga yang diberikan momongan yang saling solehah. Selamat menunaikan ibadah sholat maghrib. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iya. Kasih banyune Mbak Wi habis, wis nanti kasih.